Yuk Mas yuk. Bekso Kudo Mataram ya. Monggo Pak. Saben bengi nyawang kona iya iki mbangane sing kono sing doname tak jogete ayo nduk kene joget kene wis ora apa-apa jenggleng to iki Pak monggo jengglenge Pak Mas yen memajang yes tetap jaga keamanan Mas mengkaro janur kuning wis wis kene ngene nduk ora apa-apa nduk wis ayo aku nek dadi kisruh aku ro kowe nduk iki nek kisruh aku ro kowe iki kok kembang wae weton kanggo nong Sumpah, kula grogi Pak. Pripun? Ternyata wah suarane wah isin jane. Yo bali wae, bali. Yo kuwi wae iki saya sempit tahanku iki. Aja ngono kuwi. Ayo. Apa cinta? Ayo Mas. Iya. Serve. Yes. Dangdut ke Mas. Ayo. Kowe iki ya sing sabar. Sing sabar. Ayo, mbak iki makin lek metu kon madai men dadi ora marai ingin. Lho. Iki kok jerak neng kaya aku malah jerak ngono. Nusu pura nusu. Iki malah nek segawone iki Susanana. Oh iya panas aduh Kang Mas napa saestu to Kang Mas yang ngeso ora panas sudah ngeleng-ngeleng yes capek gunung ayo kodhae kene wah nek dadi kok kontol yo piye monggo Pak wis mesake iki lho Pak keju tenan lah iya oh iki sing ndredeg kene apa ngendi oh gede banget edan endi oh wah marahin nafsu ora ya Pak monggo Pak Nadyan waton saraton swara surling kumandang sarane ngetan baling
setyane kelakon setyane kelakon hino maneh banyu tenan ora mulane le do ndeloki ora domblong ndelok banyu tuwahno pripun le nonton ngene aku njo mapyuk tenan to jenengan niku kok wis kandhane kok celak mlumpang rada mundur ora malah njono sing kemu dek jaman bertuan jur kelingan anak lanang biyen tak obati ning saiki ana apa lali ngenang karo ngeluk nang gunung tak cadongi sego jagung oh ya ya yen mendung tak silih kabeh gunung ape ngono atutu mayong mangsaku wong kene iki sing marai blek ya jane bener ya Mas masker gede. Ya Pak ya lah di monggo Pak Tiga ya. Lah jane enak tenan. Iki syukur bisa nyawan syukur bisa nyawan gunung desa tapi rejo iki ora ilang ya ya Pro Audio terima kasih Bekso Kuda Mataram Cok Desa Wisata Krebet Sendang Sari Pajangan Bantul punya iyo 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 dek jaman berjuang anjur kelingan anak lanang biyen tak obati
Mangke panjenengan nyuwun ingkang kagungan dalem gitu. Nah, mangke ampun ngekrek gone kula. Ana iki wis. Aku bolon dhewe. Ayo rawani. Oh niki nggih sambatan. Lha piye ta? Sami kula ya sambatan. Lah Mboten napa-napa wis ampun. Ya Pak ya. Syukur bisa nyawa. Gunung desa. Dadi rejo atine ora ilang padha seribu kata tak terlukis dalam dada di Malaysia kekasihku aku rindu aku terbayang-bayang sungguh indah rasa cinta yang pertama. Ayo yo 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 malam panjang malam yang tutup rasa ingin cinta pertama bersemi bulan bintang jadi saksi saling mengikat janji. Hari-hari bercanda gembira bersama di Malaysia yang ku rasa hanya cinta pertama. Bandung Selatan di waktu malam Lubung Sutra Mega Putih Laksana Putri Legeng Kencana duduk benar di atas kekasih. Bandung Selatan di waktu malam Dewi Purnama Jati cantik mungi laksana Putri Banjar ibunda pertiwi
Ya. Ya, ya, ya. What? Iya. Iya, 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 iya. What? Iya. Iya, iya, iya. Ae, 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 ae. Iya, canda. Iya, iya. Iya, iya. Woi. Sabu. Iya, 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 iya. Oh. Oh. Lah. Oh. Iya. Iya. Tawang mangu kotane gunung lawu kebekan apa riwi soto Dino minggu muda-mudi asesonyo balik kabar obat-obat tumakokro jokat hajat ceria as karo mesebuyu kempe dengan tawang mangu indah bakso kudo mataram tarik so saya yo Kipro profesional sound system killer.
tumrap pariwisata rame-rame nang isi ing samudra aja lali kabeh kanang mitra monggo aja nganti keri suka-suka kanggo ngelipur ati prawisata muda-mudi gembira eno swatara uga manca negara kabeh wae sing kakung lan sing putri parang trita kae wis nganti-anti gunung-gunung sinawang katon asri waya sore gawe tentreme ati iya ayo dik yo jaluk klasikan banter mas yo Banter mas ya yo iya jaluk klasikan mas Jawa mas jaluk klasikan yo awake penak tengok wae. Lenggah wae penak itu. Yo, klasikan dibanter Mas yo. Heeh. Yo sike kok jur. Yo, urung. Yo. Iya deh. Oke. Nah, oh. Hus, yo, woi,
ngerti prakara guna kaya purune kang tenan tepi ayo mas anaka netra ayo mas yo ayo beksa kuda matan ayo woi ayo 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 Pak Nur yeah yo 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 mas yo meneh mas meneh yo mas, yo yo mas Pawang digotong ke mlebu mas kapok ora kowe yo silih nangkong mas silih nangkong Zai yuk yes men rodok tentrem panyuwunane ayang-ayang dituruti ya ayang-ayang untuk para penontonku sing request kudu wani joget harus kerja ki mau biar aman cewek-cewek bae sing cowok nih jogo nih joget ayo Mbak Novi monggo goyang sareng nggih Bapak Gito kasuwun mlebet wani arena Bapak iya men kajenge nyun berkah men aman kabeh ya Mas Bapak monggo monggo Bapak Bapak sing nggih men kajenge aman lah wes gini tak kula aturi lenggah wonten mriki nggih ya ilo-ilo dadi pawang ngono ya sengko pokoke dijaga sing omah aman ngono ya. Ayo Mbak Novi kene wis goyang ayo. Ayang-ayange dikasih. Ya. Sesarengan beksa kuda Mataram ya. Ayo, wis. Iya Mas ya. Yes, wah. Oh, lintang rembulan yen. Yo, lintang rembulan siki Mas. Heeh. Sabar, sabar, sabar. Biar aman sabar, nggih. Lintang rembulannya dikasih dulu nggih. Heeh, yo. Engko terus ayang-ayang. Siji-siji Mas. Iki karang. Yo, lintang rembulan siki Mas, yo. Heeh. Wis. Sing lintang rembulan sing anu ya. Sing nggone sing ngene sapa Mas? Lintang rembulan e. Lintang rembulan. Apa sing oh, lintang rembulan sing Mas Santos. Yo. Gumo biar cayane. Apa sing endi Mas? Manut. Alah kabeh manut. Mbah. Ora yo. Akeh arep tengok-tengok wae. Heeh sing aku ajur kowe wong kene nek kene kok nyambet gawe tunggu kono wae snack mau. Karang aku ya Mas sing resiko ki iso dibalang kae sayang. Wis pokoke santai wae wis rekoso dienggo bareng ngono. Gemang pen dhewe kok. Oh iya. Ya Mas sing Mas Mantos ya. Adik kita kok meneng wae nglak ditutuk. Oh iya. Yo Mas yo. Ya Mas tutukan Mas. Mas. Tutukan. Nah, rak ngono. Ning kon nutuk kok. Adi goyang bakso kuda Mataram asik lintang rembulan gumep biar cahyane Cahyane
wayanganmu aku lunga ora kondo kaya tanpa dosa citra sliramu ganti rekoso ya asik yo uripku iki durung bisa gawe senenge atimu kudu lan coba urip ning alam donya iku bebarengi sing maha kuwasa tanpa kanthi ati legowo Iya wayah dalu durung bisa nendro bisa nendro wayanganmu ing netro aku lunga ora kondo kaya tanpa dosa citra sliramu so kudu Mataram intro so rekoso intro lakon uripku iki durung bisa gawe senenge atimu apa lan godho wong urip ning alam donya di peparinge kang maha kuwasa ngerti ra Mas? Ayang-ayangan nyanyi dhewe iki. Tak kandhani nek aja kaget. Piye? Salah. Kok? Lintang lemburan jijine. Oh, ayo sembuh. Wong kono weling musike ngono kok ya. Wis ora to. Heeh, wis penting sah ya Mas. Wis. Ora gelem kok Mas. Oh. Ora gelem. Wah. Do saya hurung. Padha. Oh iya iya iya. Yo lintang rembulan sing ndeke Mas Mantos ya. Ayang-ayang limsake ya nunggu ya. Ora apa-apa Mas engko nek mari engko tak tambani dia. Oh nek ana wektu turuti. Iya Mas yo. Oh ayang-ayang kasih. Piye Mas? Ayang-ayang. Aku ki dipentelengi Mak Surya ya kowe ki jon. Kowe ki mbelani aku malah. Judule beser. Yes. Ya wis iki lambene kerang nyameng iki Mas. Heeh. Oh ya iki jane cetane sing endi? Iki sing endi Mas? Sidane Mas. Mas. Mesakno aku Mas. Sidane piye iki? Kowe Sal milih Sal. Piye? Ijing miring. Oh iya. Oh iya mbangane gonta-ganti. Ganti-ganti sorok ya kesel ya Mas Adin. Ala kendir. Wis. Kan ya lah kendir kuwi nek gitu.
liyan angang aku kowe buka tresnan Kang Mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senatian dunyo raki sono gak Joko yen durung tapi sambreng kanggo ngoso mas kowe asik tak sayang ralilo aku kudu kelangan Kang Mas mustikane ati tresnaku siji tresna iki abadi aduh dewa-dewa ning asmara ati anggon kula laput tresno datan ngendat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih wiji baksa kudu Mataram lho iki Bakso Kuda Mataram G Pro Audio Sound System luar biasa so Beteng rasane ati kang nandang aduh duh liyan anyawang aku kowe aku katresnan Kang Mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan yen pancen tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radi akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mrengkang kuwasa Kang Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Ane mas musti tekan ning ati atungoku siji rasno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggun bulan laput tresno datang kendat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laput tresno datan gendat saking coba tak rewangi laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji yes bawa masuk
Wit. Bekso Kudu Mataram. Arek Mas. Ayo Mas. Yuk. Terima kasih untuk sedulur-sedulur seni semuanya. Yo Mas, yo. Yo. Yo tarik dulu Mas. Ahe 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 he ahe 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 he ahe ah. Huh? Yuk. Selunya Mas, hati-hati Mas. Yuk. Yuk. Ara. He ya he. Si Mas ini. Si Mas. Hop, yo. Hop. Si Mas. Hop. Mas Diho Mas, mari Mas. Mas Agung mundur. Hop. Ya. Iya, si. Mas sabar ya Mas ya. Sabar. Si.
ngono iki.